Salam tentrem rahayu wonten ing patunggilanipun Gusti Yesus Kristus. Kula Diaken Maya Rolina saking GKJ Wiladet Klasis Gunung Kidul. Kepareng ngaturaken renungan harian Sabdo Winedar dinten Senin 2 Maret 2026 Minggu Prapaskah ingkang kaping 2. Dasaring sabda kapethik saking Ibrani 3 ayat 6 ingkang mekaten pangandikanipun Gusti. Ananging Gusti Kristus iku setya kaya dene putra kang mengku padalemane sarta padalemane iya iku kita angger kita padha kukuh ing pracaya sarta ing pangarep-arep kang kita agung-agungake nganti tumeka ing wekasan. Mekaten sabda pangandikanipun Gusti. Bapak Ibu lan para sedherek ingkang dipun kasih Gusti Yesus Kristus, sabda winedar dinten menika dipun paringi irah-irahan kumandel Gusti. Miturut Kamus Besar Bahasa Indonesia utawi KBBI, kumandel utawi iman inggih menika kapitadosan ingkang lebet, sinartan pengaken lan pandamel. Wondene miturut kitab suci mirungganipun ing Ibrani 11 ayat 1 kumandel inggih menika dasaring samubarang kang kita arep-arep sarta ceh naming samubarang kang ora katon. Bebasan taneman menawi wijinipun dipun deder lan dipun sirami, temahan tukul ngerdo lan ngrembaka saged ngedalaken woh. Tuwing taneman wiwit winih ngantos awoh menika boten dumadakan. Dipun betahaken wekdal lan pambudidaya. Emanipun kathah tiyang ingkang ngarah kepengin wohipun kemawon. Boten purun ngrabuk, matun lan ugi nyemprot. Kados pundi anggenipun badhe awoh? Mekaten ugi nalikanipun bangsa Israel kapiji minangka umat prastiyanipun Gusti. Bangsa Israel linuwaran saking pangawulaning bangsa Mesir lan kaparingan tlatah prastiyan inggih menika Kanaan ingkang luber, puwan lan madunipun. Emanipun Bapak Ibu lan para sedherek, bangsa Israel sami boten sabar lan gege mangsa anggenipun enggal nampi tlatah prastiyan menika. Satemah sami mbalela Gusti kelawan pangucap, "Kenging menapa kula kok sami panjenengan kesahaken saking tanah Mesir? Menapa supados kula sami pejah wonten ing pasamunan ngriki? Wusana sami dipun ukum dening Gusti kalawan sawer ingkang mandi." Sanyata kumandel menika boten mandheg ing lesan kemawon Bapak Ibu lan para sedherek, ananging kedah kababar ing sakdengah pandamel kelawan sabar lan tumemen. Kumandel ingkang kinantenan pandamel sabar lan temen sampun kebabar ing pakaryanipun kawilujenganipun Gusti Allah wonten ing Sang Kristus Yesus lumantar pakaryan salib lan sedanipun. Menawi Gusti Allah sampun kepareng netepi prastiyanipun kelawan sabar lan temen, sampun sak mestinipun anggen kita kumandel inggih kinantenan sabar lan temen ugi. Inggih menika srana ngabekti marang panjenengane lan tansah ngambah ing margi pitedahipun. Bapak Ibu lan sedherek ingkang dipun kasih Gusti Yesus Kristus, sumangga kita tansah kumandel ing Gusti wiwit sak menika ngantos dumugi ing sak lami-laminipun. Mekaten waosan sabda winedar dinten menika,
Sugeng pinanggih wonten ing waosan sabda winedhar saklajengipun. Gusti berkahi.